Duk alalai wadah. Woi kira tak akal le. Alala. Alalalalala. Mentelung. Wah ternyata wah bapak le alalalala. Alalah gentuk. Duk alalalai wana le. Alalalala le. Ente gol mule. Tek alalalala. Nuju meneh le alalalala. Alalalala yung. Alala kok sik iki aja nek seketan. Duk alalala le menengkong le. Alalala. Wah, dagu merah le. Belo mancing lagi belo. Wis yang pasti masih di spot waduk cengklek. Ada lek Rosiki di sana, lek catur, lek sapa ya aku nanti jenenge. Anake Mas Koneng Dik Darmanto. Lek aduh delek catur ya. Manyaran lek apa ya lek ya? Bulu. Oh yang bulu. Wah, Jumanto lek. Udah ada berarti. Oh, kayak salah lho lek kowe entuk piye? Wah. Ini saya cuman belo. Ini kan banyak yang pengen ke waduk cengklek. Ini saya antar ini waduk cengklek. Soalnya saya masuk sore nggak bisa mancing jauh-jauh. Padahal pengen WKO, tapi insya Allah besok ke WKO. Saya ke cengklek dulu. Kele. Lho gon ku lho sinyal le. Ya itulah ini rasid lagi sacem kan ayo. Wah. Jane ya dipangan kok mangane nyimit. Deprok kabeh lho bolo iki, deprok kabeh ketem Lampung ning deprok cetek tenan. Silo iso. Nek ya rene kambul-kambul sik lewat kono kambul-kambul. Kambul delok ora suwe nan. Cedak. Alah. Entek ora kapoe peki. Wah, iki mah nggo gampas ana yang tiwak dadi ini penak banget. Ya serah bablas ke. Asem ae. Duk le. Iwak le. Lumayan untuk laris. Neng kene ndadekke ora perlu suwe-suwe lho, cepet. Salah emang mbok cewet kayak. Wah, giat tenan le. Duk alalai wadah. Woi kira tak akal le. Alalalala. Mentelung. Wah ternyata wah bapak le alalalala. Alalalala. Males aku lama tali pucuk lho. Asem. Saya tenang. Iki sak lagi suketan iki kan lama sampe. Wah, bapan ning ngene iki semene wis bapan bolo aja kok paedo. Ning ngene iki wis bapan semene. Walah yo lho. Amen iki ning kene wis bapan. Wis aja kok paedo. Wah,
Nyantole yo. Alah biasa bena ucul oleh kecil. Lumayan. Lho itu akal itu bolot. Sing kene semene iki babon. Semene babon. Oh, jadi pa itu. Wah, nyenengke tali pucuk ngene iki lho, Mas. Nggo alasan mentur-lentur wae lek nang kene iki. Oh, wiber apa ora wis ngatasi sing tenang wae. Nggonamu alasanmu sebak dangkal lek anu sepeke lek njek. Alah so cewek kok banter ramu. Aku ya entuk dagu merah. Terus lence. Kowe wis tak tudengke nggon niwak lho jane salah mbok cul-culke. Oh, iki dipanah lah. Yo, iki rada ora angin ngene iki penak. Halo cewek. Pakaneh. Wah, rabablas. Yo. Dipenakke mangane wong banyune anteng. Oh, iki wah iki yo gedhe iki. Gedhe lek. Oh, tenan. Wah, iki yo bapen dah nggonku kalah gedhe niki. Jos tenan. Enek semenene. Limang nyarinan ya niki. Sih, awas lek aja bocol kele. Aja senare lek. Ah, wis. Wah, yen senare Mas malah medeni yen senare. Aduh. Hah? Ora, wah tak kira ceprat lek. Aja cekel senare lek tenan aja cekel senare. Awake wae lah. Aja langsung dilotok wae no. Aman. Ah, wis iki dilotok patut lek. Udu kancaku kae iwak nyusut dilotok bayi, Bang Bayi. Kalek kancaku aja mbok tiru yen kalek. Ya minimal nglotok ya semono kuwi. Ayo. Tak lek. Wah, ya sete meneng-meneng ya kan. Oh, gayeng tenan bolo. Wah. Oh, kae sakmono kae lho, kae tonton aja. Wah, kena bapan ya. Wah, kaya entuk. Wah, setan pokoke gayeng bolo. Ora nang cengklek tenan, rugi. Wis rasane ndi dhisik cengklek wae. Oh, kae lala. Wah, ki ora geger lho, Lek. Ora malah aku toleh-toleh kambanganku ora kepikiran nih. Apa, Lek? Alalah, gentuk-gentuk. Tuk, alalah, iwane le. Alalah, le. Ente, gol-gol lemu-lemu le. Le catur rene yo. Gila iwak wene-wene, lemu-lemu iki. Lha lek lence, iwak lemu-lemu nggon aku. Ses. Ki sesuk lho ora mentil. Pendile sepo. Ya ora le. Grene muker pira le? Wah iya. Ki ana ukur 3 ki nyonggonen. Gedhe ning kene. Ukur 3 wae nyatane baban mentas yo. Ki ora cilik lho. Sapa lek jeneng lek? Trundul. Oh. Untuk kanca anyar neh bola. Kok arep letes ra sida. Rasa kowe musuh.
Ilang ra? Tekala lele. Nuju meneh lek alalalalalala. Alalala yung. Alala kok sik iki aja nek suketan. Wae kula menemu. Kose. Oh, iwak mene-mene. Sijan wingi piye? Kiter lek. Lek jane bene kiter. Alah sak gon iwak iki lho. Oh, iwak mene-mene. Iki yo cek nyusu aja dilodok. Kanggoku ngono iki cek nyusu wis yo. Wes. Tolong nyari kanggomu tang nyari molek jon. Teng anggar pletes ngajan rangan tilang rawa apa seblak lek ngenteni kadang pletes malah ilang malah kena. Nyeneng ngene ya. Iki kok awan sithik lho kebak wong mancing kene kok. Kaya pasar malam. Akhire ya aja dikroncak-kroncak lho lek. Uncul lho engko lho aja diuncal-uncal ngene iki. Oh jero ya wis. Ya cucuk sing kada teko mbulu iki. Entuk akhire. Ora mburi. Lah kan banget ndi? Oh nek kene sing jek nang ember. Asem kan banget jek nang ember lho. Oh teke seblak rasa entuk iwak kok endi. Iki piye to? Ada mbulu Sukoharjo lho iki. Kene Mas. Niku lho niku lho. Kula isan niku lho. Iya iki mau geser langsung entuk ya asem aku ngerti lek geser. Itu sisan kan randang dadi mah mencar nih Pak. Titike kula isan niku kan. Duk Allah la. Weh, iwak mene-mene lek iki. Lecek. Iwak mene-mene lho lek. Wuh, iwak aku mene-mene balon, nek encet amplak kabeh iki. Yes, iwak lho abing-abing ngene. Hitam abing ngene iki. Wah, mang mriki. Apa kowe? Kita kan pojok kiwa tengen pendel wabuh iki. Jeron. Tandaske no le. Golek gaduh no. Kowe iki delumet anjir. Wis payu piro? Apa tuh? Tak kayak anu kan. Pon sekali wong nggo mbasak ning. Duk lek menengkong lek. Alalala. Wah, dagu merah lek. Lence lah itu tanggone yang metu semene lho. Mene-mene lho lence. Iwak nyusu ae piye. Lho ya. Tutul ya metu semene. Kok male, kok ngucel no. Kamu nih, kono kowe metu enek gedene yo. Kowe ra sabar lek. Oh. Lho tekane ya gur jedal-jedilok kowe iki gur ngopo jane iki.
Wuh. Golek BPJS. Golek surat tidak mampu kelurahan. Enggak. Titip nakung kos langsung dadi, Lek. Ya nonton lihat brutal lagi. Walah lagi yo. Wo, iwak gede-gede. Oh, ini bolok babon-babon yo niki. Alah. Iwak tok waduh cengklek ngantek. Lah lagi garek nyutik nyangin lagi. Alah. Ngono gek enak sing pengung. Alah, sakit. Inisiale JP. Inisialnya JP karo BNR, Lek. Alah. Ini JP karo BNR. Gila, iki nggon aku iki. Iki ra enak iwak nyusu, iki dilotok ya patut, ra enak iwak nyusu ning mah ya ora tak lotok, Bang Bayi. Iwak cek nyusu dilotok. Alah. Oh, ngene iki. Yo, la. Iwak iki. Ra umum. Nah, iki lek catur iki. Iki catur dadah iki Kambulu Sukarjo lho iki. Tekan cengklik. Wah, iya lumayan nih. Oh. Lumayan lho. Polah iwak iki iwak ora nyusu iki. Iwak ora nyusu ngene iki. Lumayan nih. Tak tekem. Oke, Bolo, ini saya mancingnya cukup setengah hari ya, Bolo. Oh, dadan mancing enggak usah lama-lama. Waduh, cengklik iwak tok. Gari nyutik ngene dhewe kancaku wingi pengongi, Lek. Idrono rene. Cengklik lho iki. Ya lah ya ampun. Ndek nang ngeki kancaku wong loro wingi sing edren ning kelurahan wingir pengung. Alah lho iwak tok ngene. Alah. Iki ora iwak nyusu lho iki. Iki ra iwak nyusu. Oh, tonton iki mene-mene iki. Alah. Dene kene kancaku cah loro wingi do pengung. Alah. Bangetan men. Sapa jenenge wingi, Lek? Wah. Sapa? Ora wani nyebut inisial. Alah mau jenenge jan petes ngono. Karo le beni to ketake. Alah. Ngono ora sebotong koyo aku jak mancing. Lah wis ngono wae. Ngene Bolo. Sampai jumpa lain waktu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iso ngecek.